رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به. وابتداء المدة utawi kawitane mangsa min nihayatil hadasi iku saking katoke hadas ba'dal lubsi ing dalem sause nganggo mutlaqan hale mutlak inda Ibnu Hajarin ing dalem mungguhe Imam Ibnu Hajar. Wa qala lan ngendika sapa Ar-Ramliyu Imam Ramli ing dawuh min awalil hadasi saking kawitane hadas alladzi min sya'nihi kang iku setengah saking tingkai al hadas ayyaqa utawi yen to tumibo apa al hadas bil ikhtiyari kelawan ikhtiar milih kan naumi kaya dene turu walam silan demek wa min akhiril hadasi lan saking akhir hadas alladzi min sya'nihi kang iku saking tingkai al hadas ayyaqa utawi yen to tumibo apa ladhi hadas bi ghairil ikhtiyari kelawan sakliyane ikhtiar milih kal bauli kaya dene uyuh wal ghaiti lan ghait yani taim. Maksudipun ngeten nggih, mangsane ngusap muzah kalih niku kangge tiyang sing boten kesah itu kan 1 hari 1 malam. Bagi tiang sing musafir yakni kesah itu 3 hari 3 malam. Lah hitungan 1 hari 1 malam atau 3 hari 3 malam niku dihitung mulai kapan? Nak menggai Imam Ibnu Hajar mulai saking akhir hadas. Jadi terakhir hadas niku mulai dihitung. Akhir hadas setelah make lho nggih, setelah make muzah. Misale ngeten. Jenengan wudu jam 6. Wudu biasa, sikile dibasuh kanthi sempurna. Terus make muzah. Berarti makenya ini kan jam 6. Dan iku delala setelah make niki jam 12 siang nembe hadas. Lah hadas jenengan iki arupi tilem misalnya jam 12 turu jedet tangi jam 1. Ini berarti ngitung 1 hari 1 malam mboten kok mulai jam 12 tapi jam 1. Makanya jam 1 itu akhir sampean tilem kayak tangi niku. Nah, ngoten. Upama ngangge muzah jam 6 pagi nggih. Tapi hadas ini jam 12 nguyuh ngoten. Dalalah nguyuh iki ngantos seprapat jam mboten mampet-mampet. Niki berarti mulai dihitung jam 12 seprapat. Pokoknya dari akhir hadas. Itu cara Imam Ibnu Hajar mutlak niku. Baik hadas sing biasane terjadinya dengan ikhtiar tiyang niku pilihane dhewe atau mboten. Tapi nek jare Imam Ramli didelok, ditafsil. Nak pancen hadas niku biasanya dengan ikhtiarnya dia sendiri. Atas misalnya turu ngoten niku, demek lho ngoten. Itu dihitung mulai dari awal hadas. Jadi kalau hadasnya itu jam 12, nggih. Terus misalnya turunnya mulai jam 12, tangi jam 2, itu dihitung mulai jam 12. Iki cara Imam Ramli. Keranten naum ini turun ini itu merupakan hadas yang biasa terjadinya di ikhtiar dengan pilihan yang baik. Tapi kalau hadas yang terjadi ini biasanya mboten dengan ikhtiar yang baik, itu dihitung oleh akhir. Kata misalnya nguyuh ngoten kan ngempet mboten saged, Bon. Lah niki mungkin dihitungnya wong nguyuh jam 12
bare jam 12:04 nggih berarti dihitung mulai jam 12:04. Itu kesimpulannya kaya ngoten. Qala as-sadisu utawi perkara kang kaping 6, yakni fardune wudu sing kaping 6. At-tartibu iku tartib. Urut nggih. Dadi nak wudu kedah urut. Basuhi rai kriyen sing dibarengi kalian niat. Kemudian basuhi tangan kali, terus ngusap teng setengah sirah, pakai sikil, urut. At-tartibu utawi tertib wad'u kulli syai'in iku nyelehno saben-saben suwiji-wiji fi martabatihi ing dalem pangkate tingkatane kulli syai'. Wal makna utawi artine iku annasadisa setuhune perkara kang kaping 6 min furudil wudu'i saking pira-pira fardune wudu at-tartibu iku tertib bi ayyu qaddima kelawan yenton dhisikaken sapa wong an-niyata ing niat muqarinatan halim barengi li ghusli awwali juz'in maring basuhi kawitane juz minal wajhi sanging rai. Summa yagsila monggo kari-kari basuhi sapa wong al yadaini ing tangan loro, summa yamsaha monggo kari-kari ngusap sapa wong ar-ra'sa ing sirah, summa yagsila monggo kari-kari basuhi sapa wong ar-rijlaini ing sikil loro. Falau khalafa mongko lamun nulayani sapa wong hadza tartiba ing ikilah tertib lam yasihha mongko rasah apa wudune wong. Jadi ngeten nggih. Nak wudu niku kedah urut. Kados ingkang jenengan lampahi tiap dinten niku. Jadi yo basuhi rai baru basuhi tangan lan sak teruse ngoten. Nak sampai ana wong wudu mboten urut, misale sikile lagi raine, lagi tangane begitu, niki hukumipun wudune mboten sah. Hukume wudune mboten sah, mergane mboten wonten tartib begitu. Niki naminipun falau khalafa hadzal tartib. Niku cara ulama Syafi'iyah. Jadi cara ulama Syafi'iyah kedah urut. Benten kalau cara sebagian ulama inggih punika Malikiyah niku mestani kalau tertib urut tenggene wudu niku mboten harus. Jadi umpama kiambake wudune sikile tok misale riyen niku mboten napa-napa. Niki cara sebagian ulama. Lah keranten kedah tertib cara madhab kita nak ana wong wudu kok njaluk tulung tiyang kengken ngesokaken toya misale wong 5 bareng mboten wonten tertib begitu. Jadi walaupun ngengken tiang terus bareng itu tetap boten kena. Ngoten. Qala walau ghadasa lan lamun silem sapa wong fima ing dalem banyu walau qalilan senajan anane sileme iku sedhela. Nawiyan hale wong sing niat sahha monggo sah apa wudune wong. Wa ilam yamkus senajan ora kendel sapa wong enggak diam zamanan ing dalem mangsa yasau kang amot apa zaman at-tartiba ing tertib al-haqiqiyya kang bangsa hakiki iktifaan krana ngalap cukup bitaqdiri kelawan tertib sing bangsa takdiri kira-kira. Niki ngeten. Nak wonten tiyang misale jegur teng jeding begitu. Silem
awake pun kenging banyu sedaya rata pun. Terus tibake teng kene jeding niku kiambake niat wudu. Barang ngoten terus langsung bejunggul begitu. Jadi sileme sekedap nemen tapi langsung niat. Niki wudune hukumipun sah. Keranten walaupun ketinggali enggak ada tertib, itu secara maknawi ada tertib. Mergane tertib niki saged hasil dengan mongso sing sangat pendek, sangat singkat. Jadi sediluk pun saged. Kan ceritane awake pun ting lebete banyu kabeh, niat seret berarti langsung iso hasil. Wasakata lan kendil sapa al muallifu sapa muallif sing aran niki an sunanil wudu'i saking pira-pira sunnate wudu wa makruhatihi lan pira-pira makruhe wudu. Amma sunanuhu anapun utawi pira-pira sunnate wudu fa katsiratun mongko iku akeh. Minha iku setengah saking sunan as-siwaku utawi siwak. Siwakan. Jadi kesunatane wudu niku sangat kathah. Kesunatane wudu ingkang pertama inggih punika siwakan. Siwakan niki saged hasil dengan sesuatu ingkang kasar. Sehingga kotoran-kotorane untu niki saged ical. Jadi walaupun pakai gombal, walaupun pakai kajeng nggih niku saged mboten napa-napa. Tapi yang paling bagus itu siwakan kalih kayu arok niku sing paling bagus. Jadi kalih kayu arok. Nah, mungkin kayu arok dipun telesi kalih toya terus dipun damel. Nah, siwakan niki disunataken dan dianjuraken kapan kemawon, tapi ada beberapa tempat sing siwakan niki nemen dianjuraken, termasuk setelah tidur, setelah bangun saking tilem niki dipun anjuraken sanget siwakan. Kaping kalih nalikane baune mulut niki sampun robah, sampun boten enak. Niki nggih sangat dianjuraken. Nomor 3 ketika untu niki mun rupine kuning gitu. Niki nggih sangat dipun anjuraken siwakan. Termasuk meneh nalikane meneng pun dangu. Jadi wis meneng suwi gak ngomong gak iki, lan niku sangat dipun anjuraken siwakan. Begitu juga ketika mau sholat atau mau wudu nggih dianjuraken sangat siwakan. Laula an asyqa ummati la amartuhum bisiwak inda kulli sholatin au kama qala. La faedahe napa? Faedahe siwak niki kathah sangat. Termasuk ingkang disebut ing setunggalipun dawuh as-siwaku matharatun lil fam mardatun lirrabb. Siwakan niku nggarai bersih mulut lan nggarai ridhone Gusti Allah taala. Jadi salah setunggalipun perkawis sing nggarai ridhone Allah taala inggih punika siwakan niku. Jadi siwakan niki nggarai diridhone Allah taala. Ridho sange Allah taala niki tujuane tiang mukmin, tujuane tiang muslim ingkang paling nomor setunggal nggih entuk ridhone Allah taala niki. Tiang niku namun diridhoni kalih Allah ampun saenak-enake. Niku nggih jenengan emut ketika ahli jannah tengene surga. Kalih Allah taala dipun utus nyuwun napa kemawon. Tapi ahli jannah niki merasa sampun cekap, nggih. Pun cekap keranten kenikmatan kaya ngoten pun betul wonten kekurangane begitu. Pun cekap. Hari kali Allah taala tetep dikengen nyuwun terus. Ya badhe nyuwun napa men komplite kaya ngeten.
akhirnya didhawuhi kali Allah, dikei ridho kali Allah. Gusti Allah mboten badhe duka selawas-lawas. Berarti ridho niki paling dhuwur. Mulane dikekno teng ahli surga, setelah ahli surga kebingungan badhe nyuwun napa malih. Inni unzilu alaikum ridha. Jadi Gusti Allah nurunna teng ridhone. Fala ashadu alaikum abada. Subhanallah. Lah niki tibake siwakan niki nggarai ridhone Allah. Seandainya siwakan niki mboten gadah keistimewaan atau faedah kecuali niki, kalau kinten cukup untuk menjadikan seseorang niki semangat badhe nglampahi siwakan. Termasuk meneh faedah siwakan niki nggarai gampile metune roh nyawa. Jadi nalikane tiyang niku nggih insyaallah badhe kapundhut kok angel begitu repot ngeten. Dipun anjuraken ken siwakan. Kersane mungkin medali roh niki gampil. Jadi siwakan niki termasuk faedahe inggih punika tashil khurujir roh. Karena kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nggih kanjeng Nabi sallallahu wasallam alaihi sebelum wafat cedhake niku wonten Abdurrahman bin Abi Bakar, wonten Sayyidah Aisyah. Lah Abdurrahman bin Abi Bakar beto siwak. Kanjeng Nabi ditingali kali Sayyidah Aisyah, ketoke kok kepingin siwakan. Akhirnya siwake Abdurrahman bin Abi Bakar dipun suwun kali Sayyidah Aisyah. Kemudian dikemah-kemah kali Sayyidah Aisyah, terus dipun aturaken teng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam didamel siwakan kalih Kanjeng Nabi. Nah niki ane Sayyidah Aisyah ngantos ngitung-ngitung termasuk keistimewaane panjenengan iki mbak. Napa niku idune Kanjeng Nabi kalih idune Sayyidah Aisyah kumpul teng kene siwak setunggal kala wau. Termasuk faedah siwak meneh nggarai tiang boten bungkuk. Nah, itu termasuk faedah siwakan ben gak bungkuk. Jadi tiang kok duwe potongan kayak bungkuk niku ngada-ngadano siwakan mawon kersane ben boten bungkuk. Termasuk meneh faedah siwakan niki nggarai memperlambat metune wan. Samangke niku wan kan cepet ngoten nggih. Masyaallah kadang tiyang tesih nem pun medal wane niki. Jadi cepat sekali begitu. Lah niki termasuk perkawis sing nggarai lambate medal wan inggih punika siwakan. Lan tesih kathah termasuk siwakan inggih punika nggarai kathah rezeki atau katakan jalbur rizqi. Jadi narik teng rezeki. Jenengan kepingin rezekine jembar, rezekine lancar, sering siwakan. Sekatah sebagian ulama nyebutaken ngantos 40 lebih faedah siwak begitu. Lah siwakan niki sing disiwaki ana kalane untu, ana kalane lesan, ilat. Kalau untu malang begini. Kalau sing disiwaki niku ilat berarti diginikan, mujur ngoten. Lah tiyang niku nak badhe salat beberapa rakaat kados tarawih ngoten misale. Niki dianjuraken ken siwakan tiap-tiap badhe takbir. Jadi setelah salam badhe takbir meneh siwakan malih begitu. Jadi kira kalau terus tarawih ngoten niku nggih saged-saged 10 siwakan nggih. Margane 20 rakaat. Mungkin badhe witir siwakan meneh. Lah siwakan niki ngangge tangan tengen napa ngangge tangan kiri. Cara ulama-ulama kita, ulama Syafi'iyah siwakan niku ngangge tangan tengen. Mboten ngangge tangan kiwa. Tapi jari Ibnu Taimiyah siwakan niku ngangge tangan kiwa. Lah ya apa saiki nalikane wonten tiyang drijine kasar. Terus digawe siwakan dhewe napa cekap? Padahal mun sakit ngilangi kotoran-kotorane untu. Jawabane mboten cekap.
Tapi kalau drijine tiyang lintu, misale estrine nggih, estrine tangane kasar. Sekian bae nyuwun izin, Bu, drijine amit tak gawe siwakan begitu. Kok oleh gawe siwakan ngoten niki cekap nggih. Mboten napa-napa lan saged ngangsalaken teng pahala. Qala wa tasmiyatu lan maca bismillah. Niki termasuk meneh kesunatane wudu inggih punika maca bismillah. Jadi saderenge wudu dipun sunataken maos bismillahirrahmanirrahim ngoten. Ngendikanipun Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad rahimahullahu taala kados maca bismillah lan dzikiran setelah wudu atau donga-donga yang dibaca ketika mbasuh gauta itu dianjurno lan disunatno ketika tempat wudu ini resik, mboten tempat kencing begitu. Tapi kalau tempat wudu niki nggih dinggo nguyuh nggih ngising niku niki ngendikane Said Al-Haddad makruh dengan maca bismillah te mriku. Mergane tempate mboten mendukung, tempate kotor kencing atau niki. Lah niki dawuh kaya ngoten kados keterangan teng ini kitab Buhyatil Mustarsyidin. Qala wa ghaslul kaffaini lan basui epek-epek loro ilal ku'aini maring pagelangan loro. Niki termasuk meneh kesunatane wudu. Basuh epek-epek saderenge wudu niki. Jadi ngantos dugi ku'en pagelangan. Nah, langkung-langkung nalikane tangi tilem nggih. Niki tangan aja langsung dilebokno teng ngene toya. Tapi njipuk banyu kemudian toyone didamel ngumbah tangan kalih kala wau. Wal madmadatu lan kemu. Nggih, kemu niki juga sunat. Insyaallah ghuslul kafain sunat. Jadi sebetulipun tiang mukmin niki masyaallah nggih tiange bersih. Salat mawon tiap hari niku paling tidak niku kan 5 kali. 5 kali jenengan wudune paling tidak 5 kan. Dan niku sadurunge wudu mbasuhi epek-epek kalih terus. Naminipun cuci tangan. Ngoten. Lah mungkin badhe dahar sakwise dahar sadurunge dahar nggih cuci tangan. Berarti masyaallah nggih. Insyaallah tiang mukmin selamat saking penyakit keranten bersih tangane. Raine diwudoni. Mboten cuman tangane tok madmadhah kemu. Nggih kuman-kuman sing teng kene cangkem niki insyaallah medal sedaya. Semakin sekedar malih istinsyaknya sebanyu irung. Banyu disedot teng kene irung kemudian didalaken meneh. Lah niku mbetok kotoran-kotoran kan? Nah niki juga masyaallah sedaya mengarah teng kebersihan. Salah setunggalipun penyebab tinggine penyakit inggih punika kotor. Lah niki tibake tiyang mukmin niku masyaallah nggih mulai wudu niki dikengken madmadhah, dikengken istinsyak, dikengken niki niku sedaya ben bersih kabeh. Dadi mun nggih jelas. Wal madmadhatu lan kemu, wal istinsyaku lan nyesep banyu irung. Wal jam'u lan ngumpulaken bainahuma ing dalam antarane madmadhah lan istinsyak. Ngeten nggih. Kemu niku nglebetaken toya teng kene cangkem. Mbah diubeng-ubengno teng lebete cangkem mbah ora. Nggih, pokoke toya dilebokno teng cangkem. Mbah dilepeh malih mbah ora. Itu pun menjadikan ataupun ngasilaken teng kene pahala, teng ganjaran. Langkung-langkung ketika banyu dilebokno teng cangkem terus diubeng-ubengno teng cangkem kemudian dikeluarkan niku sing paling afdol. Paling utama niku. Istinsyak ngoten. Banyu dilebokno teng irung. Walaupun mboten ditokno meneh niku pun saged ngangsalaken kesunatan.
Tapi sing sae banyu dilebokno teng irung kemudian dikeluarkan. Nah niku sing paling napa sae naminipun al istinsar. Lah prakteke kemu niki kalian istinsyak nyesep banyu irung niki prakteke yang paling sae praktek al jama' ngumpulno. Lah mulane ngendikane Syekh wal jam'u bainahuma. Maksudnya napa? Ngeten, jenengan nyawuk sak cawukan kangge kemu. Langsung turane didamel nyesep banyu irung. Ngoten. Malih mendet kangge kemu terus dilebokno teng irung. Mendet malih cangkem terus dilebokno teng kene irung. Lah niki naminipun al jam'u bainahuma. Kemudian ingkang paling sae meneh mubalaghah wal mubalaghatu lan banget-bangetno fihi ma ing dalem madmadah lan istinsyak. Jadi artinya dibanget-bangetno sampai banyu diglogok-glogokno ngoten. Sing istinsyak nggih ngoten ditarik ngantos dugi khaisyum janur irung. Niki sedaya mubalaghah niki disunataken ketika mboten poso. Tapi kalau poso ampun begitu mboten disunataken. Nak sampai pas poso-poso kemune mubalaghah. Nggih, kemune sampai mubalaghah nampak terus keblablasan batal niki posone. Nah, niki termasuk hikmah meneh. Hikmah ana apa? Kemu lan istinsyak lan ghuslul kafain, basuh epek-epek kemu nyesep banyu ireng kok dianjurno ngeten tiyang sing wudu niki artosipun badhe madhep menyang Allah badhe munajat menyang Allah mulane pun sak wajari kalau kiyambake dipun kengken kemu lan sak teruse kranten badhe matur teng Allah jadi kedah model ngangge tingkah keadaan ingkang bersih. Mosok badhe ngadep ting setunggalipun pemimpin kados bupati misale tiange resik nggih ngadep pakaian anyar niki lho terus kok madhep teng Allah nambah sak karepe dhewe kan nggih mboten mungkin. Lah mulane dipun anjuraken kemu istinsyak lan sak teruse. Lan malih nak mboten kemu mboten istinsyak niki kotor. Lah biasane tempat-tempat kotor niku dipun remeni kalih setan begitu. Jadi setan niku paling seneng ketika wonten tempat napa kotor niku pun. Malah niku wonten anjuran kan ngethoki kuku, kengken nyukur rambut tengah, cangklaan kan bersih. Lah niku sedaya kersane bersih, kersane ben boten didamel tempat kalian napa setan. Qala wat taslisu lan ngaping teloni. Maksudipun rai dibasuh pun sempurna, terus dibasuh meneh, terus dibasuh meneh kanthi sempurna itu baru namanya taslis. Tapi kalau ngeten setengah rai tok sing dibasuh. Terus dibasuh meneh setengah niki, setengah sing wis dibasuh sampai ping 3, tapi mriki dereng. Itu mboten saged hasil kesunatane taslis. Keranten menika ketika jenengan ngusap sebagian sirah kok kepingin tuk ganjarane ngusap ping 3 niku kedai tempat sing jenengan usap pancet tempatnya satu. Jadi misalnya ngeten niki banyu kalau damel ngusap tet mriki kalau ngambil meneh pancet tempatnya mriki ngambil meneh pancet ngeten. Tapi kalau begini ngeten
Sekolah ngusap neh mriki. Ngusap neh wingking. 3 kali bener, tapi tempat boten sami. Niki boten saged ngasilaken teng kesunatane napa taslis. Bismillahirrahmanirrahim. Lajeng taslis niki boten teng kene mbasuh tok atau ngusap tok boten. Ngantos teng kene zikiran yang setelah wudu, dungane wudu niku atau bismillah sing sadurunge wudu niku nggih dianjuraken ping 3 ping 3. Dadi jenengan sadurunge wudu maca bismillah, bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim ping 3. Mungkin maca zikir yang setelah wudu juga 3 kali. Jadi ping 3 niki ora kok cuman basuhe rai tok, basuh tangane tok mboten. Ngantos zikiran-zikiran dungane nggih 3 kali nggih 3 kali. Niki maksudipun wat taslis. Wa mashu jami'i ra'si lan napa iku jengene ngusap sekabehane sirah. Ngusap sekabehane sirah niki hukumipun sunat, tapi kalau ngusap sebagian juz dari ra's hukumipun wajib, yakni fardu. Kalau kabeh sirah hukumipun sunat. Niki cara ulama Syafi'iyah. Saling ngeten nggih, jenengan mertoya terus dingetenaken seret sampai pengguri balik nak rambute kathah niki pun naminipun ngusap sedaya sirah. Dan jenengan niki pun istilahipun mun serbanan misalnya atau mun kerudungan atau mun kopiahan terus wudu kan tetap sebagian sirah kudu diusap. Lah mungkin untuk kesunatan sedaya sirah saged disemporakno teng dhuwure napa serban atau kerudung begitu. Tapi tetap sebagian sirah kudu wonten sing kenging toya ngoten. Lah masalah niki ngusap tenggine sebagian sirah tadi napa disunatno taslis napa mboten cara ulama kita na'am. Cara ulama Syafi'iyah nggih. Tapi cara sebagian ulama ngusap teng sebagian sirah mboten disunataken taslis. Wal udzunaini lan kuping loro. Kuping loro masyaallah niki nggih hukumipun sunat. Ngusap kuping kalih niki. Jadi mboten wajib tapi sunat. Upamane jenengan wudu, nggih. Bar mbasuhi tangan terus ngusap sirah langsung mbasuhi sikil, enggak ana ngusape teng kuping kalih, wudune sah. Mereka ini ngusap kuping kali ini bukan istilah kewajiban, tapi niku kesunatan. Cuman nak cara pandangane ulama atau wong sufi itu kesunatan itu ojo sampai ditinggal. Mereka ini tiang itu kalau berani ninggal kesunatan itu lama-lama berani mukhalafah. Wani nulayani ten Gusti Allah Ta'ala. Mulane kesunatan-kesunatan niku kalau bisa nggih dipun lakoni sing genah. Aja sampai dipun tinggalaken. Wasimakhaini lan bolongan kuping loro. Jadi kuping kalih niki disunataken diusap sedaya sak bolongan-bolongane kuping kalih. Wa takhlilu asabi'il yadaini lan nyela-nyelani pira-pira drijine tangan loro. Warijlaini lan sikil loro. Jadi tahlil asabi'il yadain drijine tangan kalih ambek drijine sikil kalih. Kersane toya niki bener-bener napa masuk tengene antarane napa driji. Wal mualatu lan nuli-nuli. Nuli-nuli itu artine mbasuhi teng gauta sebelum keringe gauta yang sebelumnya. Misale jenengan mbasuhi tangan kalih sadurunge keringe rai niku jaminipun mualah. Tapi nak sampean mbasuhi tangan kalih
Jarak antarane tangan kalian rai dangu setengah jam. Sekirane rai niki sampun kering, begitu. Itu naminipun mboten mualah. Lah piye sah napa mboten sah mawon. Penting tiange mboten daimul hadas. Tiange mboten terus hadase. Nak bagi tiang sing daimul hadas mualah niki mboten sunat tapi hukumipun wajib. Qala wa tayamunu lan tayamun. Tayamun niku dhisikaken tenggene gauta tengen. Misale ngeten jenengan basuhi tangan kalih. Sing dibasuhi tangane dhisik. Tangan tengen dhisik. Terus mungkin baru tangan kiwa. Dan niku naminipun tayamun. Niki sunat. Tapi kalau binisbating rai enggak ada tayamunan. Enggak ono istilah sunat basuhi rai sing arah kanan kriyen. Mboten. Tapi kalau rai sing apik niki sing dibasuhi inggih menika arah bagian dhuwur. Dadi bathuke dhisik. Mergane bathu niki tempatna sujud. Mulane sing paling apik sing dibasuhi dhisik inggih menika bathuk niku. Wa italatul hurrati lan dawaaken mencoronge isi rai. Italatul hurrah dawaaken mencoronge rai. Maksudipun yen napa? Maksudipun ngeten. Wong nak basuhi rai nggih terus dilebihi. Jadi mboten kadar sing wajib tok, tapi lebih. Itu namanya italatul hurrah. Nggih. Jenengan basuhi tangan. Terus sing jenengan basuhi mboten cuman kadar sing wajib dibasuhi mawon. Tapi kali jenengan luwei. Ngeten iki naminipun at-tahjil, italatut tahjil. Jenengan basuhi sikil. Sing dibasuhi mboten cuman dugi kemiren tok. Tapi ngantos di atas kemiren. Ngeten iki naminipun juga italatut tahjil. Ngeten iki sunat. Ngeten lagi misale. Iki tangan dugi mriki sikut, itu yang wajib kan ngeten, sikut kedah melu. Tiba jenengan basuhi ngantos dugi mriki atau dugi mriki ngeten iki sunat. Naminipun italatul hurrah. Jenengan basuhi sikil, iku jane kewajibane ngantos dugi kemiren loro, kemirene masuk dibasuhi. Tiba ngantos dugi niki setengah wentis kentol. Niki hukumipun sunat. Ngoten niku naminipun italatut tahjil. Nah, ting setunggalipun hadis dipun terangaken inna ummati yud'auna yaumul qiyamati hurran muhajjalin min atharil wudu au kama qala. Jadi umat-umatku sok ting dinten kiamat iku diundang-undang, dipanggil-panggil. Raine mencorong, sikile mencorong, tangane mencorong. Napa masalah? Keranten itu bekase napa wudu. Mulane sapa sing mampu italatil hurrah atau italatut tahjil ya lakonono. Jadi aja ngepres. Kadang-kadang banget ngeprese sampai sikute ora kena banyu. Mungkin ora sah nih. Sesek tangane lengene. Jadi ngepres begitu. Akhirnya sikute mboten kenging lah niki. Mungkin ndadosaken mboten sae wudu. Lah wudu niki kedah dijaga lan aja sampai ora sah. Mergane niki hubunganipun kalih masalah salat. Kalau wudune mboten sah, otomatis salatnya mboten sah. Kalau miturut cerita nggih Sayyidina Ja'far As-Shadiq radhiyallahu taala anhu, itu ketika wudu beliau pun pucet wajahnya, pun pucet. Barang ditangkleti yo kok wudu kok terus wajahnya pucet. Keranten ki ambake dawuh, aku eling aku kabeh madhep nek sapa. Wong aku iki kabeh madhep tengene Allah taala. Jadi mulane wis wedi dhisik. Sampai wonten keterangan tiyang niku ketika wudu mboten khusyuk, mboten eling teng Allah, niki mungkin salate nggih ngoten. Jadi maksudipun kalau kepingin khusyuk dan hudur ketika salat, niki mestine nalikane wudu mun dimulai khusyuke lan hadir atine.
Qala wa italatul hurrati lan dawaaken hurrah mencorongi rai kados wau keterangane. Wa tahjili lan tahjil mencorongi tangan atau sikil. Artinya diambake ketika mbasuhi tangan lan sikil mboten cuman pas kadar kewajiban tok. Wa tarkul isti'anati lan ninggal njaluk tulung. Enggak usah njaluk tulung disokno banyu teng gene gauta sing diwudoni mboten usah. Oke. Jadi sunnate enggak usah njaluk tulung. Lah nek njaluk tulung kengken jipono banyu niki mboten masalah. Wa makna siwaki utawi artine siwak lughatan ing dalam lughat iku adalku nggosoki. Wa alatuhu lan alate as-siwak atau alati dalku. Jadi maksudnya pun begini. Kata-kata siwak niku lho nggih, maknane niku napa? Sing maknane nggosoki. Penggawean niku kadang-kadang maknane alate, alat kangge nggosoki niku. Dan alate. Wa syar'an lan ing dalam syara iku dalkul asnani nggosoki pira-pira untu wa malan perkara hawalaiha kang tetep ing dalem kiwa tengene al asnan binahwi udin kelawan sepadane kayu khosyinin kang kasar. Jadi nggosoki untu ngeten. Ngangge napa? Ngangge perkawis ingkang kasar, misalnya kayu atau gumbal atau lintuni. Pokoknya sekirane iso ngicalaken teng kolah. Kolah niku gudale untu, kotorane untu, kuning-kuninge untu bering niku masuk kabeh. Wau mun kula jelasaken sedaya nggih. Sing paling penting kita niku imut kalau siwakan niki sunnah Kanjeng Nabi lan faedah sangat kathah. Lan kalau bisa sae jenengan selalu wonten siwake kersane imut nggih kados critani sebagian ulama Imam sinten nggih Bishrul Hafi nambaten lepat piyambak iku tindakan barang ngoten badhe salat kali santri-santrine kok tiba supe mboten betul siwak akhiripun panjenenganipun mboten siya salat tapi beliau ngejak kondur, santri ini dijak balik kabeh wis. Ayo balik wae. Orang ngerti santri ini niki ana apa kok balik. Tibae keranten siwake ketinggalan. Jadi njogone teng sunnah sampai kaya ngoten mboten sia salat mergane siwake ketinggalan jadi terpaksa harus pulang. Aja sampai ninggalno sunnah nabawiyah. Niki tiang-tiang ingkang sae, tiang ingkang saleh iku ngeten iki. Jadi perkara cilik-cilik niki kabeh ketoke cilik maksud kula dipun lampahi. Walau lan iku kedue asiwak salah satu arkanin utawi telu pira-pira rukun. Mustakun suwiji wong sing siwakan. Wa huwa utawi mustaq iku asyahsu wong suwiji. Nah, wonge niku jenenge mustaq. Wa mustaqun bihi lan perkara sing digawe siwakan apa bihi kelawan perkara wa huwa utawi mustaqbih al alatu iku alat wa mustaqun fihi lan perkara sing disiwaki apa fihi ing dalem perkara wa huwa utawi mustaqfih iku alfamu iku cangkem. Jadi wong sing siwakan alat sing digawe siwakan perkara sing disiwaki cangkem ima untu dan sekeliling untu itu termasuk lesan niku wamun kula terangaken sedaya wal qu'ani utawi lafal qu'ani tasniyatu qu'in iku tasniyae lafal qu'in wa huwa utawi ku al azmu iku balung alladzi yali kang nyandingi apa ladzi ibhamal yadi ing jempolane tangan amal ladzi anapun utai perkara yali kang nyandingi apa ladzi khinsiraha ing cendiane yad fayusamma mongko iku diarani apa ladzi yali khinsiraha diarani kursuan ing aran kursu
wa yusamma lan diarani apa alladzi perkara bainahuma kang ing dalem antarane iki al azm alladzi yali ibhamal yad lan alladzi yali khinsiraha diarani rusghon ing aran rusghon walladzi lan diarani apa perkara yali kang nyandingi apa ladzi ibhamar rijli ing jempolane sikil diarani bu'an ing aran bu jadi ngeten nggih kok niku napa kok niku balung sing nyandingi tik ibhamul yad niki lek jempolan tangan niki pagelangan sing arah niki naminipun kok lah sing ngantri niki mriki niki naminipun kursuk lah sing antarane niki nah niki naminipun rusghun pagelangane tangan wong Jawa pokoke nggawe pagelangan kabeh kok pagelangan terus napa rusghun pagelangan kursuk pagelangan lah nak bu niku balung sing jejeri jempolane sikil dadi nang ngoten kula wangsuli sing niki ngantri niki naminipun ko sing niki jenenge kursuk sing niki antara naminipun rusghun niku bahasa Arab. Jadi bahasa Arab niku komplit ngoten masyaallah jelimet wonten sedaya nggih. Wal madmadatu wallahu taala alam bisawab. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma ij'al ijtima'ana hadza ijtima'an mubarakan wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. لا تجعل اللهم فينا ولا معنا ولا إلينا شقيا ولا محروما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله وسلم على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين الفاتحة